empuk ginal ginel krasa legi gula jawane ngampen ambah rawa kurang asen ora dadi apa isen tanpa guna aja dibatin yen pancen tresna bawen sala tiga tuku duren mudune ngreca yen wis pancen tresna sesukane ngenteni apa apeme yungati nyoto enak kondang kaloko sapa sing ngicipi mesti kangen ning liya dina sing dodol rupane ayu ayu gitu loh pipi deke awake lemu untuk kingsel suke esem suke guyu lirik bikin rontok jantungku yen dibuka biar ala kebul yen dicandake ala mentul yen dibuka biar ala kebul yen dicandake ala mentul gondo arum enak rasane empuk ginal ginel krasa legi gula jawane ngampen ambah rawa kurang asen ora dadi apa isen tanpa guna aja dibatin yen pancen tresna bawen sala tiga tuku duren mudune ngreca yen wis pancen tresna sesukane ngenteni apa apeme yungati nyoto enak kondang kaloko sapa sing ngicipi mesti kangen ning liya dina sing dodol rupane ayu ayu gitu loh pipi deke awake lemu untuk kingsel suke esem suke guyu lirik bikin rontok jantungku yen dibuka biar ala kebul yen dicandake ala mentul yen dibuka biar ala kebul yen dicandake ala mentul yen dibuka biar ala kebul yen dicandake ala mentul apeme yungati apeme